Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Legi 21 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer woh kamardikan. Para adiyuswa, ngriyadinaken kamardikan tamtu bekta kabingahan kangge sedaya tiyang. Kanggenipun para adiyuswa ingkang sampun ngraosaken pasang suruting gesang kamardikan didi malih namung sakdermi perjuangan fisik ing kala semanten. Kamardikan ingkang sejati ing yuswa adi inggih punika kamardikan rohani ingkang kaparingaken dening Gusti Yesus lumantar seda sinalib ing kajeng salib. Lumebet ing yuswa adi kita asring imut malih kalian gesang ing jaman semanten. Wonten raos gelo pinggeting mana gagal lan raos kedhuwung ingkang blenggu manah kita. Nanging imuta bilih Gusti sampun mardikaaken kita saking dosa. Roma 6 ayat 21. Nanging saiki bareng kuwi wis padha kauwalake saka ing dosa lan bareng kuwi wis padha dadi abdining Allah, kuwi padha ngunduh woh kang nuntun kuwi marang kasucen sarta wekasane iku urip kang langgeng. Cetha sanget blenguning dosa sampun dipun kaonaken lan sakmangke kita boten malih ngawula ing raos ajri utawi paukuman awit karana dosa. Nanging sakmangke sampun dados abdinipun Gusti ingkang gesang ing sih rahmatipun. Maknaning kamardikan kangge adiyuswa inggih punika luar kangge nampi woh. Ing yuswa adi kita mardika saking ambisi kadonyan, kita boten malih sesaingan kangge pikantuk pengakening manungsa. Suwaliipun kita merdika kangge numusaken woh-woh roh ingkang sae. Minangka abdi ingkang setya, tulus nresnani lan mempeng ing pandonga. Woh punika ingkang dadosaken warisan rohani ingkang paling aji kangge anak putu. Para adiyuswa, kamardikan sejati ngener ing gesang sejati sesarengan kalian Gusti. Milanipun monggo kita ngener dinten-dinten ingkang kebak kabingahan. Kita punika pribadi ingkang mardika kangge caos syukur, mardika kangge paring pangapunten lan mardika kangge ngraosaken tentrem rahayu ingkang nglangkungi sedaya pamanggihipun manungsa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut dumateng kawula para adiyuswa menawi kawula sampun nampi wohing kamardikan ingkang sejati ingkang kawula tampeni wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Monggo paduka agem para adiyuswa matemah lumantar kamardikan ingkang dipun riyadinaken ing minggu menika ngemutaken bilih kawula minangka para adiyuswa sejatosipun sampun nampi kamardikan sejati wonten ing Gusti Yesus. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Kawula pitados kamardikan menika ugi badhe dadosaken para adiyuswa punika pikantuk kamardikan saking winatesing raga dados kamardikan ingkang sejati. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang makarya, sae ingkang sekolah, sae ingkang gesang ing bale wismanipun kawula pitados ing pundiya anak putu kawula ing ngriku kamardikan saking paduka tansah wonten. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Nawen
warga GKJ Temon Pepantran Kalidengen ingkang dasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kalau pasrahaken sawetawis sederek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Tiah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sederek kawula astama ing Jakarta. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsuti Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarod Sukmono lan sederek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kalau pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITC Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.